Selamat siang pemirsa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten bayi. Nyala nduk Bu nek pembok anakno. Iki lebokno kabeh. Oh iya wis lebokno kabeh intan ae. Berjumpa lagi di konten bayi. Ora, tadi malam pemirsa nggih sekitar jam 00, jam 12 lebih. Kuwi ujuk-ujuk suara mak bruwak bianter intan tuwangi. Suara apa Bu kuwi Bu? Kuwi suara apa Bu? Gak roh tan. Ibu yo gak roh. Endah langsung tak telepon. Kuwi suara apa? Iya. Kuwi engko diparani Repa, awakmu numpak mobil karo Repa karo Kinara, Ibu tak nggo sepeda motor. Iku ibu ae. Emah, wong nggawa mobil adek mbok kon nggawa, aku nggo sepeda motor, aku karek santai ora usah nggawa kuwi. Kok guring kok. Repa engko rene. Kinara karo mamae karo Rara Sukma Mbak iki sapa sijine Rara Sukma Mbak Linda Mak Ngatini iki toke lagi gawe shootingan ning gone opor Pak Pangat opone sing keri wis ngenteni sik Repa nah wis Kasasane diadai sisan ya. kosek nek iki kosek nek sing kae mbok gawa ora apa-apa. Nah, aku engko gawa kok ning mobil kuning. Ibu dadi karek mlaku-mlaku tok. Iki ngombene? Ngombene gawa le. Mbok tinggal lho engko ning kene kesuwen malah gak anu. Ndek iki tuku minum iki le. Urung sida diminum. Mbok tinggal ya ora apa-apa, tapi kan kadang kita kesini kan suwi ya, Nduk. Maksudnya nek pas bubuk kene kan suwi. Ojo. Yes, gawa ae, mbok nggo minum. Besok beli lagi. Wes ringkas-ringkas pemirsa. Yo HP ku. Endi? Yo engko sik nek Repa teko, penting wis mbok ringkesi ngono. Kuwi lho iwake Mas Dimas kuwi gak tau mbok nganuni, gak tau mbok kae mangan. Ayo Wes nak. Ndi apaan? Karo Kinara mang. Oh isuk mau. Mau papatang butir ngene. Wes ojo akeh-akeh. Oh ngono. Gak oleh Mas Dimas ya. Walah nduk sing duwe warung piye kae? Aku tak ndelok sik. Mula aku. Ayo, kuwi pateni sik nduk nek gak mbok delok. Marai yo dipakai bareng. Iya pateni lah. Mbok delok. Delokane Kinara iki tan. Wis taruh kono. Wis bar sarapan. Apa sing mbok lebokno ya wis lebokno. Timang Mbak Indah ngene Bu, kok cukup kerupuk kopi rong siji gitu. Kok nyampe rumah kok awan-awan mbok sore-sore kok tak gawe konten karo Intan lagi. Enek gedang ning omah lho pemirsa tak gorenge pisange. Oh berarti Mbak Wati wis ngerti biasane isuk ya ngene iki kan. Mbak Wati wis ning kono ning warunge. Iki ketara urung rene berarti kan wong roh ya ta. Iki Mbak Wati Urung rene lah, paling ngeprei gak rene to, Nduk. Duh. Aja nyabrang, Nduk. Wis ning kene, Nduk, Tan. Intan ning kene. Aja nyabrang, wis rene ae. Wis suap Intan rene. Ayo masuk sik. Dadi kancingi lawange. Iki nggone Kinara terus sik Tan, rene Tan. Pampers gowo 4. Topi 4 papat ya. Terus gowo tisu basah. Kaos kaki gak usah. Oh, ada saiki iki lho Tan. Ada Mbak Indah iki lho, Dok. Sepil sik kon nyepil tas aku tidak tahu ya pemirsa ini dari Repa. Mas Dom tase. Gawa. Minumnya aja lali. Terus susu. Wes ki, pempesnya. Nah.
Empat. Nih. Empat ya. Up. Wes, aja dikabeli. Aja dikabeli. Minumnya susu. Apa ya, sik. Ih, ya. Ada ya, ada. Gue saline, Dok. Terus ki mang peralatan oyok wedak-wedak nungguin salin. Saline yo sekarep, Pak. Susunya cek sak pira, susunya habis. Sampai diparani Repa. Ibune melok ngurusi lontong opor dan lain-lain nggih pemirsa. Kok nek di anu ngaknik-ngaknik. Iki lho klombine iki senengane iki ndene. Tenan apa ora? Aja iki ndek iki wis bar dipake. Saiki golekno kaos dalem sik panggon ndi? Kaos dalem satu. Wes. Iya, minyak kayu putih. Wes. Sik digolekno salin sing ndi ya? Iki lho senengane iki lho. Ndek ini wes kemarin wes. Kemarin. Iya, iki lho Ndek Tan. Iki lho Ndek Tan. Iki lho. Iku kurang tau dinggo. Nggawa dua. Nyah, nggawa dua. Mbek tung blung. Ayo. Kaosen nah. Nggo endi panggone kaos sih? Nggo Iki endi? nih. Wis cukup satu neh. Ya, saya wis dipateni listrike. AC-ne pateni dong. Ya sik, kosek. AC-ne pateni ora nek Mbak Indah. Pateni. Langsung dikuancingi kabeh. Mbak Indah ben melok ngurusi kae. Nah, iki wis siap. Ngombene susune kae ning kono. Iki. Iya kuwi gawa. Lah kalau wis teko kae lho. Susune. Wis teko. Iki mang. Iki lho susune ning kono kae lho. Digawakno saiki ae. Iya. Wes mak, sak syuting mak. Ya, duduk sana. Ayo, aku mau makan sarapan aku tengku lesu. Tak tinggal mulai. Mbak Indah tak tinggal mulai. Gojek nih kono. Gojek sapa mang ngatini? Kita Mbak Linda. Oh. Anu kita belanja, Mak. Nggih. Oh, Arep mbak aku pemang tak tinggal. nggih, Mak, nggih. Tak jak mulai ae kinara. Berarti posisi tesik tempat tengah. Sik. Ini pun gene mae bere. Oh, nggih. Iya, gendong ya. Wes makan sarapan mbek bayin ya. Nggih. Sik ngenteni Lepa. Wah, Mama sarapan. Mantap. Gini Ninoy guys. Ninoy gendong Mbak. Halo Kinoy. Ngribeti wonge nyanyi, lap nyanyi. Mbak Dame slide. Neng ndi. Wes Mama, kuwi kan gak cerita apa kan. Wah, enak tenan iki. Dek mang nang omah gak maem. Gak. Aku langsung rene iki langsung tuku loro. Tak empet merga iki mangan lontong opor ya. Loro. Bingung aku. Pamah rene. Mbak Intan nak guni loro nangis barang. Aku nangis ya. Mak Bu, ndekne untuk lara aku nangis ya, Bu. Nangis, Mak. Aduh. Terus kula anu niku kaditik niku lho, Mak. Nggih terus jenengan kataplan niku. Ngenteni Repa. Ibu tak syuting, guys. Ya, iki syuting Mama iki syuting iki ngenteni Repa. Jadi kinaran bening kendilan sik ya. Kendilan terus oh iya. Ajak ono. Ibune ben kerja sik kok diparani. Tiga sendokan, Mak. Oh, awang-awangan. Kita sakit ngerti enggak, Mak? Lah nek ngono ki mbok wet ngene nduk tan ngene lho, Nduk. Lah, ku jenenge diwet. Dadi engko iso ketok sekitare. Wong kula nggih mboten saged asal tak concong ngono ae, Mak. Dadi niku jenenge diwet. Ninoy.
Masih tambah tak pateni, Bu. Nggih, yang pateni. Nggih, mpun tak pateni. Niku kok makanan. Ini Mbak Indah mau. Mbak Indah mau. Nggih, terus Intan mendeke salin lau. Lampune dikakno. Neng di. Iya. Ayo. Pon nggih. Ya ampun. Pon. Saiki neng di. Kemana? Medun ya. Medun. Renetan. Ayo Mbak Bu. Nenek ke dari ibu. Neng di nak neng di. Ibu tak syuting, guys. Sekarang kene tok mulai. Jadi guys, perawatane iki tak gowo. Heeh. Nek masalah mandi. Wes duwe, Bu. Iya pemirsa sithik ndekne nduk cucu sithik sithik. Iki isine ora iki pemirsa iki wis entek. Heeh. Iki tak tumbasno dhewe karo Martin kemarin kuwi ning gone toko kono lho. Delok saithik ngene iki lho pemirsa. Mangap sing ngombo. Enak, Kin. Dimuntut, Nah. dimuntut. Wes. Pun sampun kuwi dimamsik carane nggih. Niki pun habis susunya sentek kemarin wis tak isi lagi yang baru. Judulnya adalah cocok-cocokan nih pemirsa. Nggih biyen ibune Kinara iki tak minumi gambar manuk kalau. Iya. Nestle Lactogen dek biyen. Sampun kok seneni mamah aku. Iki sipil lho tak pemirsa lho, sipil. Saipil mangapa sih ngombo? Dono pemirsa mangapa ngombo? Kowe mbah-mbah dihujat ora. Kenapa? Tak kei ngombe susu untutan saiki hujat. Wis pun biasa. Wes ya. Wes saiki wis kudune minume gawe nganggo ngono kuwi gak usah diwet, wis anu. Ora. Nah, iki ngene. Nah, ngono. Ini dari Mbak Indah sama Mas Dimas sambel ya, Dek ya. Dicocolin sambel ikan asin. Terus iki apa neh yo sambel latihan telur. Oh. Kon mulai dikongkon dari iklan pakai ini ya. Wes apa neh wis bar. Susunya sudah ya. Susunya kudu diaduk nganggo banyu anget. Saiki ning ndi nek? Heh? Medun ya? Ya medun ya. Ayo ning ndi. Medun. Ngajak ning ndi Nduk? Ngajak ning ndi? Ning ndi? Ning jopo. Ning jopo. Ning jopo. Ning jopo. Oh, ning jopo. Ya, yo. Makani ikan. Iyo. Aku kasih makan tadi. Kok lagi lho, Ki. Aki. Seneni papa. Seneni papa kok nek aki. Neng di. Medun ya. Lah piye neng di? Ini kono, delok. Ngajak neng di. Ya ngajak mak ngatini sik. Matin. Tutup nih ya, Bu. Tutup sik. Emah bebek semah. Semah bebek emah. Golek mama kan gak ning omah. Ajak mama biar mlebuke mau. Nah, mungkin golek imah ibune mboten enten. Ayo sini. Golek ibune. Golek ibune. Ibune cek motor. Oh. Piye? Rai jangan ini aja. Mainan. Ayo. Nyindine lah yo. Ning di. Hati-hati. Sini. Goleki ibune pemirsa. Delok ning solongan goleki kono, solongan kono mamah celuk. Solongan kene ngisor. Kawi goleki tan. Mama. Neng ndi yo mamah yo? Mama.
Neng ndi Dok, Mama Dok? Di situ. Kayak tempat sampah, masuk Mama ning tempat sampah lain Dok ora. Mama, neng di. Gendong bae yuk, gendong bae yuk. Delok mbik yuk. Narik Mama. Mau. Bentar lagi Lek Repa kesini. Bentar lagi Lek Repa OTW kesini. Nggih toh? Mak, niki kreseken jenengan masih kangge toh, Mak? Mboten, niki baju iki mau ajeng tak cuci. Baju sing untuk Mbak Indah. Oh, kula nyen kreseke nggih, Mak. Engko ae aku tak nyen kreseke supaya tinggu adah niku lho, Mak. Kalih kerupuk wau dikangen juga Mbak Indah. Mbok njukuk kerupuk, Mbok. Wes tenang atinem karo Mama. Nggih. Intine. Mak nggih ning ndi? Wis kuncirane wis cuwanti gambar jeruk nipis ngono kok iso. Heeh. Ning ndi? Ning ndi? Wes, Dok, iki wis lengkap, Dok. Iki masuk ini. Wes. Iya, oleh karo Mbak Indah mau dikongkon makmu. Dek wingi dari Mas Nangnung. Mas Namnum. Mas Nangnung. Sinten pemirsa? Namnun sing suamine Mbak Cimbrut Munis kuwi lho, putrane. Putrane Mak Nur. Kemarin di Bojonegoro, Nduk, Tan. Iki digawa. Mau satu tok ibu rotine ya. Iya, wis habis adik lah kemarin di maem. Wis alhamdulillah duduk, lungguh Dok, lungguh. Mana? Rotine enak to ya. Oke. Iya, wis bening ngono. Mak, jenengan kula tilar mantuk nggih, kinara kula jak teng Kendilan. Lah terus jenengan terus piye Pak niki sendirian? Aku pengen gosok. Empon jen gosok dhewe iki nak. Demi kering tak gosok, terus saya kuban tak peme. Nggih. Pun nggih mak jan kesepian lah nggih. Mbak Indah gitu sik. Elok makarya. Kula Intan pulang. Mereka kan nggih ngereweng. Nggih. Ayo dia aku terus mulai ya. Gak apa-apa, Mak. Gak boleh sama Lek Intan disayang. Maaf ya Lek Intan ya. Dek Kinarang kok dikasih tahu pelan-pelan. Kalau mengeplak itu nah boleh disayang. Kalau mengeplak, mengerayah, menyetot itu jangan ya, Nduk. Ya, kudu dikandani alon-alon ta. 2, 3 ya leh. Kok gawa Nduk susune gawa aja ketokno. Kalau ketoke, Nduk. Klothak ketoke. Gak. Lek Repa teko kae lho ngenteni Lek Repa. Nggih, pinter nulis. Nggih ha. Ngoten nggih ceritane pemirsa. Api. Hari ini Kinara mau diajak ke Kendilan dulu. Nanti ibune biar nusul. Tak mbek ngingeti Repa. Engko ibu sing nggo sepeda motor, engko wakwau intene karo Repa naik kuning. Kuwi digawa gombalem. Oke. Maktin sendiri deh di sini. Walah mak jerene, "Dah, tantangan piye ndah seminggu Intan tak kayak kene tapi tanpa aku." Moh mbok aku wis tantrum rambut kuntek. Lah mungkin ngrasakno Intan, ngrasakno Kinara. Lah mungkin nek dalu-dalu engko genten papae sing baby blues. Moh mbok rambut kuntek engko brodol. Gak boleh gitu lah sayang. Emosi mak, goleki ibune deh. Gak boleh, maaf, gak pareng ya. Iya saya ya. Alhamdulillah wis nyampe iki Antipa. Kayak nu susu sik. Intan duduk Nduk. Jadi mbok pencet loro tik terus muncul suhu, terus mbok tik lagi apa? Iki ndekne ngenteni sampai suhu Ya. 100. Iya. Go. Panas. Iki Ayo dilebokno ning mobil, ayo. Kontake. Iki gawa nih. Iki sing nggone ibu kacamata, tak anu dhewe. HP-ne mbok gawa, Dok. Wes saya masukno ning mobil sik. Diring kesi enek yaya barang, Mang. Iki lho nganune. Kontake. Ayo. Ayo, yaya Mang ndi? Oh, kae.
Ayo. Apa, Dok? Apa, Dok? Kenapa, Dok? Kenapa? Sapu-sapunya ning ndi? Sik, Budi melok lihat. Sapu-sapune gede ya le ya. Gede ya nek tenan kok. Musuhe kabeh. Pintu. Wih. Walah gak ketok lah kena hayang-kayang apa kena gayang-gayang kok. Iya Tan, sabar. Ayo. Nggih, Mbak, monggo. Sik coba berki rong dipasang. Sik bene kene sik. Itu buat tutukan. Latte ini pemirsa tapi urung dipasang, ini bukan dari bengkel, ini saking Samsat, cuma kan belum dipasang tapi ning ndi digowo. Apa, Dok? Neh jukuki neh. Barang-barangnya jukuki. Apa deh mbok sebuli kok di anu ning omah, dilapi kok mbok sebuli barang. Alah. Terus wes tak jukone, tak tunggonane. Wes ora usah mbok sebuli kok diresiki ning omah kok sore. Peralatan iki nggih pemirsa. Iki sampai berlakune sampai 2031. Oh. Jadi enek tandone saking Samsat tak ngeten iki lho nggih. Lho niki kan asli. Asli lho. Wis iki digawa ngalor ngidul sik sementara urung dipasang. Wes Tan. Wes Kinara diajak ke Kembilan dulu lho. Ya yo mlebu mah. Susu jolali. Nah. Oke, pemirsa, nanti dilanjut lagi kalau sudah sampai Kendilan. Kacamatane Ibu? Wes. Oh iya wes tutup nak. Wes kok kono. Wis enek isine kan? Wes kok kono. Iya, Budi naik motor saja. Kamu nanti naik kuning ya sama Yaya Yoyo. Bleng. Teng. Cus. Iki bocah ki del-delno kok pemirsa cene kok. Wes, kita ajak Kinara ke Kendilan dulu. Cus. Enten ya. Buka uang kok nek Ora, aman bismillah. Wes muni kelip wes. Ora percaya. Wes ayo. Wes nyampe Kendilan. Aman Diajak ya. naik. Aman, Dok. Aman. Wes ya. Wes nyampe omah. Alhamdulillah. Ya. Ya. Enak banget. Mungkin Tan. Iki kumbahan sing ndek ini ditinggalke garing dhewe pemirsa. Saiki mbah neh. Alhamdulillah nyampe omah. Demikian ya pemirsa cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringnya sembuh. Untuk pejuang garis 2 kita mbah nih. Semoga nanti diberikan omongan yang saleh-salehah nih pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Seumpama ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya, pokoknya njuk maaf terus. Sing pi resik klambine Ibu. Iki rusak ya. Iya. Kok gak enak behane. Lah mbok ben ini. Nggih pun pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.